niki. Dumateng paripun Bapak Roh Hakim kalian Ibu Sunartati lalu dikadaraken dumateng Kang Putra Aditya Rangga Pratama Dalasan Seni Putriani sumangga kadheraken minggah wonten ing sadurunging sasana wonten pahargyan dalu menika karanten ngaturaken menggahipun kopat luar lalu dikadheraken dening para sesepuh dalasan para pinisepuh saking Kuda Patra Yono. Kawula nuwun dumateng sedaya para bapak dalasan para ibu ingkang sadhuwur dhahar kinurmatan wonten ing pahargyan dalem. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing dalu menika kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing dalu punika khususipun dumateng keluarga agung ingkang mapan wonten ing Leladan Sendung Desa Ngaglik Kecamatan Srengat Blitar wonten ing dalu punika kepareng dumateng panjenenganipun Bapak Roh Hakim ingkang kawula hormati lan ugi dumateng panjenenganipun Ibu Suhartati sak keluarga ugi ingkang kawula hormati dumateng para sesepuh dalasan para aji sepuh ugi ingkang kula hormati para alim para ulama panjenenganipun Rama Yai dalasan Bu Yai ugi ingkang kawula hormati dumateng sedaya para bapak dalasan para ibu para lenggah sedaya lan ugi dumateng sedaya para penonton ugi ingkang kawula hormati. Keparengi masana wonten ing dalu punika kawula matur. Wonten ing dalu kang endah menika sumangga kawula dherekaken tansah ngaturaken puja puji
wonten ngarsanipun Gusti kang Maha Agung, Gusti kang Maha Suci, Gusti kang Maha Luhur ingkang dalu menika sampun ngalimpahaken sedaya kanikmatan katentreman dumateng kula panjenengan sedaya saengga wonten ing dalu menika tansah kinanti ginanjar rahayu boten wonten alangan setunggal penapa pinebihna kalih ing sambikala dumateng para rawuh para dulur-dulur sedaya kusipun ingkang sami rawuh katuran pinarak ingkang sekeca wonten dalu menika handherekaken idi pangestunipun panjenengan wonten ing dalu menika denepanipun Bapak Roh Hakim dalasan Ibu Sunartati wonten dalu menika. Shalawat ugi salam tansah kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dalu menika kula dalasan panjenengan sedaya samangke uga tansah mawantu-wantu sedaya syafaatipun ngantos ing yaumul kiamah samangke pramila dulur para rawuh sedaya kepareng kawula ngaturaken pambiwara ning atur sesarengan kalian paguyuban Kuda Patra Yuwana wonten ing dalu punika wonten panipun Kakang Mas Limpat kepareng ngaturaken tali paseduluran dumateng keluarganipun Bapak Roh Hakim dalasan para masyarakat lingkungan sekitar wonten ing dalu punika. Lan ugi matur suwun sanget ewon dene idi pangestu panjenengan ingkang sami rawuh kang sampun hanampi serat sedya dene manipun Bapak Roh Hakim kepareng wonten ing adicara ngunduh pinangantu utawi ngunduh pinanganten ingkang keparingan asma Aditya Rangga Pratama pikantuk dening Seni Putriani muga-muga samangke ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah kalian barahmah enggal-enggal pikantuk momongan kang soleh-soleh. Pramila para rawuh para dulur-dulur sedaya lan ugi samangke karawan kawula sesarengan Kuda Patra Yuwana wonten panipun Kakang Mas Limpat saderengipun matur suwun sanget ewon dene wonten ing dalu menika saged katampi kanthi dangangipun penggalih panjenengan sedaya lan ugi dumateng keluarga ingkang mapan wonten ing Desa Ngaglik dalu menika. Bilih karawan kawula saking Tulungagung dalu menika ngaturaken salam takdim dumateng dulur-dulur mugya saged ndadosaken sukarnaning penggalih adicara ndadosaken panglipur dumateng sedaya para penonton lan ugi para rawuh sedaya. Kanthi raos ayem tentrem guyub kalian rukun sumangga kita jagi menggahipun keamanan ketertiban wonten ing panggung gembira dalu punika kusipun wonten dalemipun Bapak Roh Hakim mugya samangke dumateng para rawuh bilih kegiatan dalu punika ganggu istirahat utawi aktivitas panjenengan sedaya kawula anumpung saged nyuwun lumantar ing sih samudra pangaksana dumateng sedayaning para rawuh lan ugi para masyarakat ingkang mapan wonten dusun Sendung Desa Ngaglik dalu punika. Kepareng wasana kawula cekapi semanten anggenipun kawula matur jaya-jaya wijayanti nir ing sambikala. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.